Tadi jurnalis saiki ra gampang. Nggawa kamera ngalor ngidul sing diliput tibake gimmick tok. Pesawat opo iki, Mang? Ketinggalan untran-untran opo maneh iki? Lu, cahaya opo iki? Cahaya ilahi apa cahaya surga iki? Aduh, ya opo iki? Durung siap munggah swarga iki. Tak lama kemudian. Loh, apa-apaan iki? Kari tali karo klenengane tok. Lah ilang selak gak mungkin. Kena dicolong wedhusku iki. Loh, lah iya su. Nandi ya wedhuse? Bahaya iki. Soalnya akhir-akhir iki akeh berita kejahatan karo penculikan. Kaya iki contone. Coba lacaan gak klenengane iki. Loh, ambune kok mencurigakan. Ya iki sing mencurigakan. Asu ngene iki kok sambutan meriah. Asu iki wis nyolong wedhusku. Emang gue pikirin. Wis kabur sing adoh, pokoknya aja sampe konangan warga. Maling. Maling duwe rakyat. Lah iki kena ke barang bukti. Pumpung durung konangan kirik-kirik liyane, kudu cepet-cepet diamano. Wis iki belok kanan lurus ae. Nandi mlayune kirik-kirik, Mang? Suwengi mopot warga hutan pinus uber-uber maling duwe rakyat. Tapi akhirnya bener ini Mang mlayune. Wah, iso tadi berita gede iki. Lah kirik-kirik Mang nyolong opo ya donge? Sementara itu, para warga iki ra ngerti lek wedhus trimo gawe pengalihan isu tok. Padahal gini mangan enak ning dhuwur.